menyang Solo oleh payung bocah sedih lolobang wong mati ora obat yen obat medeni bocah yen urip yo matur nuwun ya mbokmu. Iya. Awake dhewe bengi iki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuhan perebutan Kelurahan Katongan Kapanewon Nglipar Gunung Kidul. Iya, heeh. Tangga desa iki. Iya, iki kidule awake dhewe pernah. Iya. Nggone awake dhewe rak ming lor kuwi. Iya. Rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter. Lah ya ngono. Bener. Iya iki mau pambukane lembukan apa? Sluku-sluku bathok pelok. Mbok. Sing sluku-sluku bathoke sluku-sluk. Ora sirama menyang Solo, le-ole usluk-usluk. Mak sendit lolo bah. Wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe sluku-sluku bathoke usluk-usluk sirama menyang Solo le-ole usluk-usluk bapak karo simbok wingi sore usluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu gojekan iya bengi iki ana ing adicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan ya bersama ini kami mengundang bapak ibu saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023 ya bengi iki ya hiburane mengawan mau ana campur sari ya terus mengine pagelaran wayang kulit ya awake dhewe iki Pakmu, ora ya heeh. Ana bintang tamune kok lagi siji. Iya. Sing tak goleki urung ana. Oh lah kae ning heeh. Bodo ora ngopang-opo ya kaya sing damai ngono. Ha iya. Heeh matur sembah nuwun. Iya, atur panuwun karo panjenengane Pak Ketua, panjenengane Bapak Sutarno Wirawan. Ya. Matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia, Bapak Sukiyo, Bapak Haji Sidayana, Bapak Haji Soeharto. Matur sembah nuwun Dr. Andes Bawa Sukendra kalian Bapak Sukarjo. Ya matur sembah nuwun. Wis pokoke ora iso matur akeh. Bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji. Muga-muga warga ing pedukuhan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya Pakmu. Amin. Wis pokoke doa terbaik ana ing lebaran iki ya awake dhewe gandeng iki suasana lebaran Pakmu ya ngaturaken minal faizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing padukuhan perebutan ingkang kula sengaja ingkang mboten kula sengaja ingkang alit, ingkang ageng, ingkang nembe mawon, ingkang sampun kapungkur, kula nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Ya makmum. Matur sembah nuwun nggih kula nggih atur kula nuwun karo panjenengane Pakde kula Ki Cermo Hadi Sutresna. Ya keng pidal wonten ing padukan Karangpoh mriku. Iya. Matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pakde Sutres nek rawuh panjenengane. Iya, mesti rawuh. Ki bengi iki lek gadut ya nunggoki alhamdulillah ya. Mau bengi bareng asta saja. Iya. Bareng asta. Ana ing watu gendong ana. Iya. Elok no pengendange. Iya. Ki Tatra Prasetya ugi rawuh. Iya.
Menika ngencang yang dados ketua Pepadi Pusat. Iya, alhamdulillah iya. Wah, wayang ora ana sing elek blas. Iya. Sing elek ming sing mayang. Iya. Lah iya, matur sembah nuwun. Iya. Bengi iki ana bintang tamu. Iya. Ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin. Lah iki aku pengen ngabarke kowe wis suwe ora ketemu Mbak Tatin. Iya. Aku yo kangen. Lah iya, iya. Disepoti nganggo sing halus-halus. Apa wis karepe kanca-kanca wiyaga. Gandeng suasanane apa lebaran iki. Wis apa kanca-kanca wiyaga iki sing iso ndelok situasi, ndelok suasana. Iya. Aku ora arep buka celuk men diwiwiti wong mburi. Iya, nek ora diwiwiti ya ora gek ngadeg bintang tamune. Iya. Ora apa-apa. Aja sok gampang. Aja lamis ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lamis. Iya. Ya mung rada iya rada apa wis ora usah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Monggo Mas Kimpul arep sepoti apa kanca-kanca pentembung? Iya. Monggo. No. Tak Tatin sih. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas. Wilujeng dalu sakderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin wis pokoke kula akeh lupute kalih jenengan kadang sok getak-getak sok le gawe perkara, gawe ulah wis pokoke Sadar ta kowe? sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kaya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku ki rodok tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rada. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Nggih. Mbok bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate karang sedaya iki gojekan ya meng kula iki sok keladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta. Ora. Awas engko nek wani. Aku nek wis ngomong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih Nggih. dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar Padukuhan Perebutan. nggih sing do nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih, rene. sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong neraka. Wong neko. Wong neraka. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jare meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ah mriku wetan mriku kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unike piye? Kene iki wilayah Katongan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jatiayu Karangmojo. Oh. Ngono lho. Dadi nek Berarti melu ngendi? lah ya sempun nek arep lomba-lomba ngono ki bingung. Ngliparana lomba kene ya ngejokke, dene Karangmojo ana lomba kene ya maju. Jenengan ya melu lomba. Ya melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Jah saderengipun menika minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin Kembali kagem maaf. sedaya mawon ingkang wonten mriki. Nggih. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun gandeng malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Enggak, Saya loh. Oh, jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Bisa piye? Kula jak wayangan tenggen kula. Ya kok. kan ijik halal bihalal, masih lebaran. Nggih. Kok ya kowe ya ngoyomen. Lah kula ki ya ming manut panitia. Ya kan Pak niki tesih lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ke-7 apa piye ngono. Ayo iki wis kersane warga ngunut nggon aku kono. Aku wis ora. Oh silak do bubar. Oh ya wis manut berarti nggih. Nggih. Nggih menika sesuk bakal ketemu Mas Yusuf kerep iki aku. Nggih. Sesuk arep apa ya Mas? Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa Mas? Kathah ning kalih
niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo. Panjenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning duwite akeh. Wis sing penting duit. Hah? Ayo. Ayo. Yo. Jane sepot apa sepot kok kedawan. Ayo kimpul ki ora ket dadi ora ket ndang ditadana. Wala pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Iya. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo le? Lah ya wis wingi wis ketemu kayak saiki. Wis ketemu. Ganti karo warga kene. Heeh. Kowe ora kangen karo aku. Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tatin makane diunggahke dhisik dhewe. Wah iya. Wingi ketake ya nekokke aku ta. Heeh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe sing tak ketak kok meneng ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Bathukku kaya ngapa sing arep mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Bathuk ini siji lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan ono bathuk 1, bathuk 2, bathuk 3. Endi bathuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Bathuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti bathuk ngendi-ngendi. Nenek. Siji iki. Ora ngendi ya le? Ya kuwi. Ngapa kowe goleki apa? Goleki bathuk sing jembar sak bandara. Bathuk iki gur iki lho. Ayo kena aku bal-bal. Bathuke loro ngono aku ronamu. Ya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodoh. Sih bodoh iki. Lah ora dalange marai yo. Ben. Lemene arep ngetak bathuk loro telu rak yo tak genahke. Lah ya Nek digenahno. ora aku aja bales ngetrak. Lah, Dilus-lus. kamu maunya dielus-elus. Lah iya, nah aku Bagian yang mana? Ayo. Ayo engko neng kono wae. Karena cah cilik ya ngono kan jane dipupuk. Cah cilik ning kemaki Nepal yo. Iki kok ngeteng-ngeteng duitan apa? Lah ya ono saweran to ya. Ah, Nek. dibaca. Heeh, iki bagiane
Ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono Ki lah. ana sini sisannya. Heeh. Ah, kuwi. Ya kamu yang dititipin kok. Duite aja selehke dalange ora keke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin ditek arek 1000 2000 cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do bali dadi aku ora entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya, mosok sakmono ya isih entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, sekolah. Sekolah ning ketoke kok gegeden nek dikeki dhuwit. Apane? Blegere. Apane arep mancing meneh kowe? Ora ndek umpan aku. J menika saking Pak Suyoto Cibinong. Nonton langsung. Nggih, matur nuwun. Nggih. Minta lagu Gubuk Asmara Pake Bowo buat Nggih. Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Tak Buat bukae. Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Nek Lho, jenengan piro, Mbak? nek jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Ngomong apa Nek sih, omong sing Ceto? jelas. Jenengan tak wis entuk honor dhewe kok isih belum Nek nampa dalang? saweran. Nek aku nampa saweran ki ora semata-mata tak nggo dhewe. Yang tinggal siapa? Cemplungke kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih Pas atus. kalih atus. Iki biasa. Ya 100 to, aku ki isih tuna, isih entek duitku nggo nyangon-nyangoni. Iku Nggo Mbak, balen. iku Mbak Elisa engko Pengen. mulih dijolke 2.000-an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Serampung. Wis Nah, rampung. Wah. Aku iseng kuwi nggo Iki sapa? iki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanan dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi Duite dipek maca. ngono kok akon maca ya gah. Wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, rak ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, kono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dekku. Lah ya Ya iki ya, Dek. punyamu dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang Murba Wasesa. Heeh lho, Wenang Mbak. wenang Bintang murba, duite ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang Murba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Piye sa? Bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora Ya wis. ono apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lho, kula Mbak Elisa ki Mbak Yuku kok. aku manut kedwingi aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora, nek biyen zaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora. Ya aja dipadake Lah, zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, Cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahan ki lho. Lah ya kuwi cak kerep gawe. Coke lah. Cak kerep gawe boneka kok ya, Le. Heeh. Nganggo lempung ya, Le. Heeh. Karep maca ora? Gak. Kono Ora. gak kono Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Wis Sekolah iso maca. ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. nek kanca ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki mbiyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ora iso. Berarti nek ora iso. Lah kowe mau iso maca? Nek iki iso ora maca iki tak delok iki kowe iso maca ora iki piro iki? Wah, nek duit ngerti aku. Piro iki nek? Iki 100. Kok ngerti? Ya ngerti nek duit to. Kae nang kono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ora aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndok iki arep golek pepulih aku njaluk kowe ngono lho, gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis Ding, karo Mas Andi mau wis. Ah, iya. Wis. Iki wiyaga-wiyaga ya do tak Ngapa? megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap Lah berkah. malah berkah isih bodho ngene iki wis awal-awale. Ya cah cilik ora usah mikir duit ya. Alah. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae, lele. Mulane aku ning kene golek iya, Tambahan. Golek Wis diwaca, Sa? Diwaos Mbak Elisa. Kajem. Kowe iso maca ora? Iso. Kowe nek Sekolah e dhuwur-dhuwure. kagem kok kacem iki aku ngerti lho. Hei, Kok kowe mutusi kowe mbaca apa kok
mutusi kagem barang. Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Ya. Dalang. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya. Nyuwun gending Gunung Kidul handayani kagem warga IKP sugeng midhaketaken. Sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar Wetan Yo kuwi. iki sing iki apik tulisane. KAK GEGM kagem. Aku padake ra iso maca. Jare ra iso Yo maca. tak macane. Nyon arep maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf Nggih. Ganendra. Kagem Saking- aku duwite ya Menengo kagem. jare kon maca. Ya. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng Ikatan Keluarga Perbutan IKP. Bapak Sukarjo atau ketua. Nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti, rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin. Pak pinten iki, Pak? Nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabodetabek. Sugeng mirsani lan salam budaya. Serawan iki. Ra ono to? Ra ono. Dipinangkani ra nek ra ono iki piye. Ya iya, iki ana meneh. Kalau nang 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan udu nggon karaoke. Dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wis obo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wis sing kono ana apa meneh? Apa Ono kuwi? 50. Jare joget. Ayo ki lho Mbak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, masa gur 50. Wes ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Sesideman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ingkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang gula Pardiman Mebel dawah tresno Sesideman mebelipun. Oh nggih niki diasta Mbak Elisa. Wingi wis metu meneh ya. Kayak wingi sih. Bola bali metu. Kayak wingi disinomne nek iki Oh, dandang gulane. gitu. Apa ora sahiri jenengan? Dianu Mbak Elisa. Tandangi sah, jare kowe apa-apa tandangi, rasa iren. Yo garek piro to? Lah ya jarene aku mau ngitung ya kowe ra entuk ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku rong didhawuh. Mbok cah cilik tetep gede deknen. Gede apane? Iki ya arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki kono apa kono wis pokoke. Kowe wingi dikeki kaos to? Entuk aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilike. Lah apa? Kayak mung sesisih. Terus Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare, ana gambare sapa? gambare dhek. Wis simbole Abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Abot tak kaose iku. Berarti aku ra iso ra entuk njaluk. Ya entuk njaluk kae Mas Klowor kae niku. Mas, njaluk ya Mas. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 kok semono 40 40 iki sikil siji dadi. Ini sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percil MC Weru Sukarjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon ingkang nyekar Mbak Tatin kepareng kersa Sinom Parijata ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur njlantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan sebagainya transfer 130.000 ya. Ki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinangan. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sithik.
Pokoknya dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Ndi? Coba Mbak. Hari buka aja. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang ya? Iya. Iki Wah. gambar delok. Gonku irengi Mbak. Gonmu kok abang. Kan nggonamu kan ireng. Heh? Apa? Nggonaku kan merah. Ngece iki. Ya gue mesti do langsung bayang. Meneri ora? Ini ukur, ya Allah, tenanan ora iki Mas. Sapa sing Tenan. ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di kene. Hei. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Saiki iso dadi daster iki kok. Joli. Jali kene. Kene jali. Nggo sarungan kok malah kok. Sarungan Kene. omah. XXXXL. Kok ya ono ta ukuran sakmono ya? Ya ana ta ya? Hah? Ya ana ta ya? Ono ta? Angge kok dinggo sak mene iki sedeng e. Kok dinggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh, kimpul. Iki binangkani sik pundi Oh, riyen syukur kowe Mas Dalan. ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis ya. Hawi ireng kowe. Entuk sing ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra sida. Oke, matur sembah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris Amin, manis. nggih. Iki oh jen ono gambare kok elek temen ya. Bajigur kok. Nggonmu panjang nih, nggonku pendek. Yo, hah? XL panjang. Yo wis bejane dhewe-dhewe. Nggonku kok ora panjang wingi S pendek. Mas Da niki nembang sing endi sik omong wae kok ndak Oke, diprotes. sing manut. Kuwi Samping dhewe. gunung. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ah kuwi rujak Napa, jeruk. Pak? Rujak. Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Bubak asmara ya. Ya, rujak jeruk riyen. Ya, pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyuruh, Mas. Oh iya. Iya. Ngadang neng. Aku ningko ya, Mbak. Kowe iki mengko Kan iki pinangkani teata TITN Tatin. yo kowe arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bagiannya. bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten nih. Wah, kae. Wis ya. Wis. Aku apa kowe? Lho jenengan aku kuwi manut Yo. kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Ya ora. Melu manut. Ya melu wong loro nyambut gawe. Aku mbok jatah piro? Mong 50 ya aku mau enehi 5.000 kok. Wah kowe ora entuk. Ya urung nglakoni kok. Ya. Iya. Galak tenan dalange Yo cilik ning. ben gelem. Aku kuwi kaya Setyaki arep gadah kuming sak lengen bayi ning ampuh. Apa? Sing sak lengan bayi apa? Gadahku ki lho nggih. Endi godomu? Nggih. Godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah nggak madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan you. Oh alah jebulane ingin to iki Lah jene. fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Kita ya.
Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati tak Ora ngeroki. kuwi lho aku meh ngomong nek nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki dadi mari? Ora sida ngeroki aku. Agak deng kok dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni. Pan kandat sah cawe. Iki panjere iki. Ya Panjere. Allah. Pon mangpek mawon Mas Jelang. Nampa ora? Rak, Anjere lho, iki lho. mah 1000 nggo ngopo? Anjere iki lho. Iki lho 5000 iki lho iki. Boleh. Nek ora tak pites tenan ya jane dalah mempermainkan gue. Ayo Sa, Kan enake nek dimainke. tak awasane dalange. Asana. Kan aku kan dhisik. Ayo Sa. Sapa aku kok? Kita dia cepi. Apa tau kaya ana suara kodok ya? Enggak tak kayu ya. Pas suara kiri. Oh kire. Celeng. Roja ekinacar jero. Langga terus. Neng pripun, Pak? Ning lambah layah-layah. layah. Sajake kulino layah-layah. Ayo seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah Langga terus. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula lambak rawit. Iki dijogeti tenan, Po? Sugati. Mas Roni le ngendangi piye? Ayo wis manut. Manut Roni? Heeh. Oh iya. Nora suwe bapakne tole wis teko. Yo, yo ho. Ho. Ki piye?
Niki gandeng panjenengan sampun nyambut damel niki tampa iki lho iki kaya ngene iso nggo parkir. Aku gobios ini meng 5.000 lho weh. Nah ya gobios tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya. Di sini loh. Iki mau iki. Aku ora tahu-taune lho iki joget rujak jerak. Iso rasa. Ora iso. Rujak jeruk. Aku melu-melu kamu piye entek-entek. Ra apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to? Paling ora yo 50 100 ngono 5.000. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pak D. Pak D sapa? Pak D Tole. Hah? Pak D Tole. Hah? Ya wis kuwi. Nya saka Pak D Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Iki Pak. enggak aku to. Kula Pak Tol. Nah iki nggo. Ya ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ora? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Iya. Ikhlas kuwi Dalang iso sulapan iso dadi Abang dadi biru. biru iso dadi coklat. Ikhlasku iki. Ikhlasku iya. Kene. Sedidik oke nek ikhlas ra apa-apa. Nang. Kene gek wis. Syukur. Lah kesel barang ngono. Ya ampun kita wis gambar biasa. Iki lho Mas, aku kemringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kae dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah sapa? Pinggir dhewe Sapa lho. ta? Endi sing endi? Hah? Pojok dhewe. Sing jenenge Mega-Mega ngono. Mek agak. Lah yo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sih soal megang. Iki ngene Mbak Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlinggo, Mbak Tati, Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega ya iki mantau streaming ya. Iki ana WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Hadi Suroto Ketua Sanggar Sermolaras Ciledug Tangerang ya. Onje. Rawuh nggih. Rawuh. Onje. Menawi nyuwun gungan, Pak. Panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih, monggo Sare-sare. ya. Dipun siapaken, Pak. Siapaken? Oh, nak dermis niki, Pak. Mbok Lah yo ngono to wangun-wangune yo. Wangun-wangune Bodho apa meneh? Bodho saka luar Kaya kota, Sitra. mosok ya ora. Nek ana. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk fitrah ngono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ra njaluk. Ya pekewo kok. Monggo pamurbo jarene tenggene Pak Dalang. Ya, sepati Mas. Odok, odok, odok.
Sugeng dalu, Pak. Pak ini lini dijoknya, Pak. Ini itu apa itu? Iki lho kene. Dipelurut sik. Mohon ngapunten, sing ahli nyekel mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nggih. Itu pun perempuan yang berpengalaman, Pak. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lain. Cara megangnya nek Beda belum kalau nikah kita emang ini nyekel mic langsung cekmek ini. Itu ya. Nah, ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Bidange sinten sing nyon lagu kalau mau? Anu Mas Sunaryo Tri Kurniawan. Saking Jakarta. Nggih, saking Wah, niku Jakarta. kadang kula nom. Lah nggih. Jadi lekotho wong tuwa kula niki ora iso nembang kok kon nembang gitu. Sakit. Nggih. Diajari Mbak Tatin nggih. Napa, Kula Pak? tak bawa mawon nggih. Oh, Jim, niku Bawa tenan aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Iku sudah hafal iki. Nah niku, nek ajeng selamet nggih nembang mawon. Nggih. Selamet. Ning luwih apik nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bujange, Wonten dawuh. saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalian Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? aku wis arep petenteng iki. Wes nek iki wis pokoke wis pengalamannya wis ora umum nek Bola. Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman apa, Pak? Sapa wae pokoke wis. Apa wae? Lah wong peh cilik wae dipites to coba. Walah. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah nek liyane rak ora cilik. Liyane gede. Ayo Mas. Napa, Pak? Ben Oh nggih, caping di dino. jenglengke nggih. Jenglenge. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi Ngana. nyawang Ayo Mas Roni. kotang. Ini pakai mumbul-mumbul. Kira-kira wis 10 tahun ora nyanyi, Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa, Pak? Terus ya guru. Oh iya. Ya guru di Unpad Bandung, di UI Dosen gitu. lah itu ya. Biasanipun menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh. Arep mandi apike kok ngene Iya, mendah. Terus piye, Mbak? Cakepannya. Napa, Pak? Pripun, Pak? Cakepannya piye? Aduh, pripun, Pak? Kok kaya ra krungu. Yen memat. Yen memacang mung karo janor kuning. Oh. Pripun, Pak? Suarane karo suarane dalange apik endi? Wah, apa saya Apa jenengan? jenengan? Kata jenengan saya. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah, mboten Jadi dielek-elek wae. Malahan iki wira suarane seneng kok dibantu. Ora suarane. Tembang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan pira swara? Weton kuno. Kowe kok ora mumbul-mumbul to ditunggu Mbak Tatin, Mbak sakmene. Elisa tepung Ya. kalian almarhum Tepung. Dewi. Tepung. Dewi, almarhum Dewi Sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Dereng Nek ngerti. Wito Radio tepung mboten? Nggak Klaten. pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. jenengan. Niki anu caping gunung niki nggih pamundutan saking keluarga besar Oh nggih. Trah Somokarto. Oh nggih. Terus si Santi Kagung. Pacitan sarwi
panas udan panas udan amping-amping caping gunung najan Sekedam ning dalange aja ngomong apa. Nek ngomong didodok Mawi jula-juli mboten? Jula-juli mboten Pak. boleh. Oh boleh. Apik. Nanu tekek lorek dase iya. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sik meneng ninggali. Nadyan wadon miwah Inomane banyu Yo. Oke. Oh. Yo. Op. Yo. Seko
yo Lah Mas Naryo njaluk lagu kok ya sing aku ora apal gitu. Saking niku justru mengetes napa nika insting berburu. Iya. Syukur. Ya enggak. Syukur bisa Lonteng. Wae. Wae. Lololo. Ae. Oh, oh. Ayo. Your Kelina turutan sisi kaca luar biasa pokoknya dikiwatakan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet 6-10 tahun iki. Awet 6-10 tahun iki Pak Harto nggih. Luar biasa. Luar biasa ini momen yang langka ya Pak. Wah, langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas YouTube. Iki kebetulan iso jejer ngene wis ora. Luar biasa. Apa kirine panjenengan niku ugi langka? Lha pripun? Ya satwa dilindungi ini. Tak cokot lho lanjut nggih Pak. Nggih. Syukur bisa undang desa dadi rejo pun nyuwun pangapunten wong ya ngudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa, Mbak Tatin. Sampun sae Pak. Nggih. Ya matur nuwun Bu Cange. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah, semanten ugi. Wah, nggih dua. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli. Wonten pundi? Badar Gebang Bekasi. Bekasi. Pak panjenengan ngetes boten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kali amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Boten bercanda aja Pak. Kene ya padha wae. Aku mong yo biasa to. Iki nek guru kan nganggo bedek-bedekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti disawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer.
Wes turah-turah Pak. Matur sembah nuwun sampun Matur sumbang nuwun, wonten Matur nuwun, pepanggungan matur nggih nuwun. Pak. Ampun kapok mengke. Mboten sah repot-repot. Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngeyel to, Pak. Janalah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Ya Ya dibagi. semua itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ini. Heeh, dadine kowe rasa melu njaluk. Papat lho kok ya tegel karo kancane. Ya kowe siji. Aku siji, sing ngendang ki mau nek ra ono pemusike ra. Sapa Roni ta? Ra iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lagi nek dienggo wiyaga man 2.000, nek ora apa-apa nyo dienggo pipis. Hah? Nyewu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora? Nyo. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Dienggo tuku uyah nek do dimut bareng-bareng. Heeh. Lumayan ya. Iya kena nggo asin-asin. Ki wau sing sedeman enten to. Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane kalih kanca-kanca waranggono. Nggih monggo. Ingkang pundi? Ingkang pundi Ingkang jenengan dipun ingkang tunjuk. milih mawon. Jarene Pak Murbo kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Alah gur arep ngejokke megae dadak ngono. Ora. Mbok dijokke. Ora. Tumane aku yo isin-isin. Sepotono wae cepet suwen. Sapa? Sepoti. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apamu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Oh alah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae kae. Pangan Delonge ya. gelem pangan genti kok. Wah. Wah, ya kok Ayo. sing karepke. Mbak Ayo. Mega monggo Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Yo, oya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga Prabutan. Perbutan. Nggih, ngaturaken Prabutan. minal aidin wal faizin. Menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat. Ajeng punjul nggih mboten napa-napa. Pagi ketularan aku kabeh kowe kok donjan. Mbak. Pokoke nek seramong Mbak Tatin iki dadi ndremis. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku ki dasare ndremis ki dasare wis gawan. Dadi ya Nggih, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih kagem Mas Daga Lovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis. Mpun. Lho kon muni ayang. mani pira ngono. Ayang 150. Heeh. Ki ana cakepane sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Nggih. Ya monggo di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya ra entuk transferane mau mlebu Pakar kabeh ketok. Ah, wah iya no. Coba dibaca ya. Wis pokoke Kowe iso mbaca ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso mbaca. Ya gandeng Wis cek sekolah. disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon. iya. Wih. Dua-duanya no. Piro to? 100 to? Ya kuwi piro? 100 iki mongko 10 larek iki sak larek 10.000. Ayo wis tah telu manyepuluh-nyepuluh. Sing dermis iki aku kae kok melu-melu dermis kowe. Ayo kan melu Dremis, jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Iya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya Dandang sama. gula ya. Be membelipun Kang Bel. Aku bacain sing iki to, mebelipun. Endi to? Mebel. Mebelipun terus Kang Pardiman. Pardinan. Pardinan, hah? Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Pardiman niki. Oh, Pardiman iki. Soale ora korekan. Belelipun. Mebelipun. Mebel. Kok bele-bele. Mebel. Mebel. Mebelipun Kang
JLN. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan karang ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. Jalan. Kan nulis iki cakepane sapa kok Singkatan. nulis? Bapakku Maido. Bapak karo lek nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang maja kamu Gentin. Aku 20.000 cukup kok. Ya kowe pengen 20.000 ora? Aku duwe. Ngono aku tak keke yoga kok. Oh. Nek kula ki percaya jenengan ki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit kang di butuhke Ora. Lewat aku ora, ning ana S dan K berlaku. ngasinan dosan nipo 20.000 Tatin. Dalange mes 10.000. 20.000. Lumayan kena nggo pipis ping 10. Nang pom bensin. Nomor 5, nomor 5. Monggo waraga. Sing seru. Gah. Ditemplekke lho mike. Iki piye to nadane iki? Ayo. Monggo waraga. Samya mampir. Iki kurang dawa kosakatane ya dadi. Terus Apa ya nek dalange? Mebel jati akasia. Oh, apik tenan. Sakjose. Saged turun buyut. Yalah, dasar cukat tergiling terampil. Pintu kursi sofa. Apike. Ranjang meja makan lan lemari. Jos. Iki kabeh sumadya 50.000. 50.000. 50.000. aduh Duite digawa Ning nggon Oh, bapakmu. Makane ben lunas yo nehke anake ya ora. Ya wis. Yo. nggih Pak nika Edi. sesideman. Ya. Oh nggih Mbak Mega. Yo. Ya. Prak. Wis engko cangkem wae ya. luwih becik patenono timbang Del. Yuk. Putra Liwat ngendi? liwat kencang ing alisku kuwasa landang rasane atiku naden mosling serius Yo. aku izin Raden Bisalamu mongko aku bocah gunung senadyan bocah gunung atuku angrimku
Iya. ngarepi urip ana kono Yo. Iya ya ya. Mampu mi. Yo. Impon sreng. None none. Wis minangkane pamundutan sesideman iki mau. Iya, Pakmu. Ah iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh, nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau Nggih. Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Menika wau ngerusaken sesideman kalian Sinomari Jatha. Boya mengko dipinangani nek goro-goro. Lah iya. Gara-gara isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah, arep rampung to limbukane. yo dereng kok ya apa bas iki. Kira Oh jam 12 wis ngono kok ya ngene ora. Besok malam toh ya, ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben. Cah laris, cah cilik laris. Kok ditempeli. Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, nggih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Da Yusuf iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wes urung ayo sak maju. Maju kaya.
Kecut ya Mbak Bulan. Kimpul. Iki siapa sing waca? Kula. Ah, iki rada kandel e soalnya. Kula. Alah kula. Korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan 300 tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Pak Sarjono. Alhamdulillah 250. Kan 50. Ya ora apa-apa kene. Selasa ding. Mulai jan dalang iki jan kemantil. Antil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika enten podang kuning, enten gubuk asmara. Gubuk asmara nggih. Nggih gubuk asmara niku wau. Lajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenengan sing Ketoke ngertos Saras karo Iya. yoga. Heeh kuwi. kulino nang gubuk. Wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gede siji. Heeh. Nah, yo to limbuk cangik. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Pon. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju iki Gubuk omong. asmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk asmara. Oh, berarti can kuwi ning gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem Lah bawa. nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyetak. Ngapa kok mencengi aku? Seka sapa? Seko kowe. Ora urut. Aku mau wis joget wis nyanyi lho. Gentenan yang gari munggah mah. Ndak diundangi jenengan nang kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Apa kon nyapu? Apa? Yang nglundungi karpet. Nglundungi karpet. Ndang rasane kaya nomo. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas Piye? tayupan apa? Apa gambiongan rujak jeruk mau ngene iki. Obah kabeh ta tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng wae ngene iki karo ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki opo. Baru ngono obah kok. Nek padane seneng ki mbok omong wae to, Mas. Lu aja kali yang GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan loh. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke opo lah kok jebule kuwi sing marai gograk. Tur meneh eman-eman ya Mas dia ya. Lah, Nek ra jimat. sing ayu liyane wae oke. Maksud lo? Maksud gue. Ya saka Mbak Saras. Iya. Nyingkar nyingkur. Biasa lho ndelokke lho. Mau nang kene wae seneni. Ini melu aku ya, melu aku. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni jan. Lah iki aku ki nglumpukke yoga wong atos Ah atos. wes ngono kuwi bener kuwi. Jejari bojone. Iki bojone ta? Ayu aku ta? Heeh. Manut danane. Jalan wae ya. Alah. Kowe arep karo bojoku. Lah kowe gelem ora karo bojoku? Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik iki cendik. Apa nggonmu ki ya gede? Ya kayak kolo-kolo gede. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Ngandak ya apa to? Ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Heeh. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti Nah, emangnya nggonku kudu gede. Apa Omong iki ngomong apa ta? iki ndak apa ta? Mbah. Sapa tekan sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So, Oh lali to omongan Ora kelingan aku. Saya kira arek golek bahan. Sing marake Nyapa? salah Iki. sinyalmu. Sinyalmu iku walik. Iki lho, iki dimadhepke. Iki tak walek meneng awe to. wah. Iki Alisa iki ketau lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Ndak kira apal. Omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu iki lho, tekan ngendi-ngendi. Kalau Iki nembang bawa gubuk asmara. Lho sik marai kene kok. Wes ya. Bacot Wiwi. ya.
Sapa iki? Urute kan. Lho ya Wiwitane. Ora. Lingset yen ke nyiminya oh diece. Tan. Mbak Yoga. Wes katotolan. Tak wariso ngisro. Lelampahan kang Tresno tulus. Ora oleh. Tulus sing gone Mbak Tatin. Ya wis. Kowe arep melu genteni ada sapa? Bagiane Mbak Tatin iki. Enteke bagiane Mbak Tatin. Ya kowe arep melu genteni. Iya. Tresno moko. Lho ora. Ijolan. Kuwi diawe. Alah, padha lemu-lemune ya, Mas. Aduh, bodi. Ket biyen nakal ra wis-wis. Aja Mbak. Lah iki meng buka adine dhewe-dhewe to Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Lah iki kanca lawas kabeh iki. Iki kancaku kabeh. Iki ketuane. Iya wah jan koyo arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Kowe lek pentingi arep piye, ha? Jare tresno. Tresno tulus nadyan engku. Asma. Iki agane do tak kekek. Ayo, disesuaike lho nek sing bawa iki wonge antep ki oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku mboten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njuri pase ning aku iki lho ya. Arak nutup rezekine wong karepe ra. Ya. Sah, kowe rong nembang Lah aku dong tau nang gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek nang gubuk? Neng hotel. Wah! Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku neng kono wae. Ora kalap iki. Terlalu jujur pira? Pira, Mas? Ya. Kok kene buka kene apa kono? Kene. Sing sapa sih sing neng gubuk? Oh, Elisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak neng gubuk kuwi ya. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae biyen tak golere. Ayo. Ning jaga Oh. Oh iya.
Os. cerita. Yo. Woi. Nanono. Krasa urung? Hah, aku arep mangap ya malah. Ayo, lah ya mang takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apa nih kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis kayak mangap. Ya. Catatan sak jroning saya merak hati. Aku kowe dadi Yo. Oh blago tak. Matur. Penyanyi ora manut karo pengendang. Men. Lah Iki ya. mau tok gentuk, tok gentuk, atau gentuk, Tok gentok iki nggo namu cilik, namu gede utah kabeh. Sego Dong ora mengesek. yo gawe gelem mau ngene Kayak kene. masa Tok madhep gentuk, kon- tok gentuk. Madhep kene iki kira ya do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gak. Ya sesoke ditaleni lendange dingenekke Kan ngono. tok gentok ora kudu ngene. Terus Ya sekarep gue. Gitu lah. Gitu lah. Iya to, Mas. Apa nek arep iya, apa nek arep tok gentok ngono ditinggal sik. Tinggal ngendi? Sampirke sik. Ngece. Menika sampun gubeng asmara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katerus. Niki enten Putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Iya. Ayo Mbak Sindian monggo sinten enggah? Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi Mbak belum. Anggi ya, Mbak Anggi Anggi. jan Mbak Niken. Nah. Mbak Anggi Niken. kalih. Sing kalem-kalem. Dua-dua. Aduh. Nek Mbak Anggi pancen kalem. asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah Kale lembutan. kalem butan. Nah, monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Aja cintekke, malah cintekke. Ayo. Malah cintekke. Entek. Yes. Piye ta ki? Wis gedhe kono gedhe gatheng. Saking aluse nganti ra muni. Nah, iya. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lho semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol kowe. Sing siji mangkat. Prabu Jara Sandya. Oh alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Ulis arep tuku oli. Iya. Monggo menika napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Wah. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya. Heeh. Mula anak kucing. Anak kucing. Dibawani niki. Angger to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke mados siriye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Saras iki, Mas? Iki karyane sapa? Pak Mantos. Lah, nggih bener. Pak Mantos. Ya, sing- Ngale. Ayo ben. Heeh. Anakku sing bagus dhewe
mak celes. Iki dikudang mbokmu kok ora. Ya merhatekke. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Enggak, ajeng sinten riyen pingsut. Sing nom sik. Oh ya. Sing tua ngalah. Ya karep iki jenengan iki men 3 orang itu seneng lho. Kamu kok gitu sih, Mas Da? Ayo kayak wis mesem-mesem kayak. Kok laris semua. Yo. Welas marang ibu. Oh. Nuswantara subur makmur. Ya wis anggere. Matur suwun. Nggih, anggere sing ngrampungi Mbak Niken ki sing demung, sing ngedram karo sing meking iki senyum-senyum. Tenang. Tenan. Aja ngono ki wis diwekani bojone. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan ki ku nek goro-goro wae. Heeh. Podang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Oh iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Iya, sing siji wis ahli manuk, sing siji ya pemula. Iya. Ha iya, dadi urung iso mbedake endi sing gacor karo endi sing iya. Ah iya. Iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podang kuning Pakmu. Lah iya. Heeh. Kowe wis ngono kok wis plerak-pleruk aku iki. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang. Menika napa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Niki tesih. Oh nggih. Ah, Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan.
Pak Haji Sumirat, nggih, ngrandu Pak matur D. sembah nuwun, Pak. Pak D Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Lah arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendaharane ya aku. Ah, gak kene wae ben, kok Iya, tak nih apa-apa kok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya, nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya, Iya apa Mbak enggak? Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Ya. Iya gacor. Oh, wi. Nah, di bawani men komplit ya dadi men ora gunjing. Ya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, Ya enggak nggak apa-apa. apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan Pakai lo mau awas. kita kan kanca ya. Ya kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep ming wujute manuk. Nadyan wujud temong paksi Nangisa dadi. Pasang isroh ta? Ora. Aku. Alos manis nengsa. Goleki si podang jenar Tiba. Iba bunga tiku Bareng. ya nyanding bisa Dawi kaya sepur. Iya, enggak. esok awan ning omah wis Yo. Luyuran aku lek sing tak sayang obang-obang niter anggen kokai ora krasa esok awan nganti wengi
Sepi banget. Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye? Tak omongke. Mas iki kendangnya naon kuping kurang krungu sing ngendang budek kok. Oh kok ngarane sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Roh nih. Dia enggak bakalan marah sama gue. Wis pindho lho wi. Ngapa pindo? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep yang telu Pak kowe. Mantuk wae. Enak. Arep bekal atiku lagi walian yen si podang antutut ati kepranan ora mandatiku sansaya nyanyi tak serani sun pikat pulute Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa iki. Ya gula. Diwaos. Tak kira wis rampung. Wah urung ya isih suwe wektune. Iya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya kuwi diwaca kabeh. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Sambirejo, Sidoreso, Rejo Pencong, Pancong, Sugeng Mirsani, Ringket Purwo, lagu Amin. Wingete Ngaresmara. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi, Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Angel bocah iki. Saprene nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Ya, tapi ki keri dhewe lah dipepelinge piye kapan nanti? Lungiting Asmara terus mau pepeling. Yang mana? Pepeling? Pepeling. Nggih, saking Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasanane. Iya, dikurne. Iya, oh yo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya. Konser Maranggono. Ayo kami. Ibu Maranggono. Oh. Matur nuwun Mbak Tatin. Wah kaya rock. Ah iya, matur nuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa.
Iki jane sing ana siji meneh sing dudu pitangane ning gandeng wis setengah siji. Wis gek budalan ya. Slendro Mas. Iya, iki mengko nggo seban jaba sikik kae rantak-rantak laku ning Purwadyabala. Nggih. Nderekaken sugeng kundur Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ngenjeng dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih, mangke dalu ten Kanigara. Kanigara mbok bilih ingkang badhe mriksani. Monggo nyusul. Mas Ja semoga sukses selancar Amin, laris. amin, matur sembah Anggenipun nuwun. dalang. Nggih. Ayo Pakmu neruske lelakon. Ya iki sedawa. Saurunge neruske lelakon ayo kirim tunggal Fatihah sik. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para pupunden delang sak Nuswantara Al-Fatihah. Iya, matur nuwun. Ayo terus ke lelakone iki mungko mundhak ke kethok. Iya. Mundhak ora prayoga. Ayo, ayo Pakmu. Iya. Kuku sing dupa kumelun. Ngenengken tiasang ngabeke. Nyamengku sakung jajahan. Oh